إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا سيد السادة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته والتابعين لهم وإلى حضرة جميع غيره من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وأطلق شفقات الجيلان قدس الله سبحانه إلى حضرة مالك هذا الكتاب الإمام العالم العلم حضر البحر فحمد المقام الجليل الشهيد إبراهيم بن إسماعيل يا الله وإلى آخرة مالك هذه الرسالة المسمى بتعليم المتعلم شيخ الزرنوبي نفعه الله تعالى بهما وبعلومهما في الدارين آمين يا مجيب السائلين وإلى خاطر جميع مشايخنا جل رحمهم الله ونفعنا بما في علومه آمين شيخ لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kalawan nyebut asmana Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat. Lapa ini Ar-Rahman ay bijala ilin ni'am kang duweni welas asih marang nikmat-nikmat sing agung yaiku nikmat dunya lan nikmat akhirat. Sifat Ar-Rahmane Gusti Allah diarani welas asih dalam dunya lan akhirat ini. Sifat welas asih Allah, sifat Rahmane Allah itu juga dirasakan oleh orang mukmin maupun orang yang tidak mukmin. Tapi Ar-Rahim itu hanya ya sifat Ar-Rahim itu hanya bisa dinikmati atau diberikan kepada orang-orang yang mukmin. Melalui bermaknani ulama-ulama kunawi Ar-Rahmani kang welas asih dalam dunya lan akhirat, sebab sing ngrasakake kuwi ora mung manungsa sing mukmin, kewan, wit-witan, bebatan, semua makhluk yang ada di dunia ini bisa mendapatkan rahmatnya Allah, yaitu Rahmane Gusti Allah. Dan Ar-Rahim khusus kanggo sing iman yaiku rupane nikmat swarga. Alhamdulillah sakabehane puji kang patang perkara. Dipuji itu ana papat yaiku apa rupane mujine menungso maring awake dhewe sepadha-padha menungso, mujine menungso marang Gusti Allah, mujine Gusti Allah marang dzate dhewe, lan mujine Gusti Allah marang makhluk-makhluke. Semua empat pujian itu iku lillahi kedue Gusti Allah. Jadi tidak ada yang punya hak untuk dipuji kecuali Allah. Jadi umpamane kowe iki entuk pujian saka ngene kancamu untuk lem-leman, wah kok alhamdulillah kowe kok dengeren tangi gasik jamaah yo iya wah hebat tenan. Pujian seperti ini sesungguhnya yang berhak mendapatkan pujian hanyalah Allah. Sebab apa? Kowe iso gumbrigah tangi jamaah subuh gasik krana dikersake karo Gusti. Nek dikersake karo Gusti Allah bablas turumu. Ya to, inna lillah. Pancen dikersake inna. Lah kok kowe dikersake ora innalillah iso jamaah subuh. Nek ngono sing berhak mendapatkan pujian atas prestasi ini siapa? Sebenarnya bukan prestasi kamu, tapi prestasinya Allah ngersake kowe ini prestasi kowe. Maka prestasi apapun yang Anda capai itu sesungguhnya bukan semata-mata hasil jerih karena kamu sebagai manusia, itu adalah sesungguhnya karena kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sekabehane puji, semua pujian itu hanya milik Allah. Alladzi faddalakan ngutamaaken atau ngunggulaken sapa Allah bani Adam ing anak turune Adam. Diberikan keunggulan, keutamaan bil ilmi kelawan ilmu wal amali lan amal. Ala jami'il alami ngalaken ing atase sekabehane
alam. Alam niku masih Allah. Ya. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kelebihan kepada Bani Adam dengan ilmu dan amal melebihi dari seluruh makhluk yang ada di muka bumi. Menungso niki nak duweni ilmu lan uga gelem ngamalke ilmune, dia akan menjadi orang yang lebih utama dibandingkan dengan makhluk-makhluk ya Allah yang lain. Jadi berilmu dan beramal itu antara ilmu dan amal itu dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Ya. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim iku ala Muhammadin muga tetep ing ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Arabi kang dadi bendarane wong Arab wal ajamilan wong liyane Arab. Ajam iki pokoknya selain Arab termasuk wong Indonesia. Wa ala alilan muga ing ngatasé keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabilan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Ya nabi'il ulumi harakate ya nabi'il ulumi kang dadi pira-pira sumbere pira-pira ilmu kang dadi pira-pira sumbere ilmu wal hikamilan pira-pira hikmah. Semoga salawat dan salam tetap tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad yang menjadi tuannya orang-orang Arab dan orang selain taruh di luar Arab, dan semoga kepada keluarganya, para sahabatnya yang menjadi sumber-sumber ilmu dan hikmah. Ya, babak di wong kuwi nak duweni ilmu, kok ilmune kuwi dilakoni, nanti akan muncul hikmah. Hikmah itu satu kemanfaatan rahasia yang muncul di balik pengamalan sebuah ilmu. Wa ba'du lan dalam sawise bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falam mara itu mongko dalam semangsane mus ningali sapa ingsun katiran ing wong akeh. Ketika aku telah melihat banyak santri min tullabil ilmi saking pira-pira wong kang golek ilmu. Min tullabil ilmi lam ditasydid. Min tullabil ilmi jamak taksir saka talibun talibani talibuna wa tullabun wa tullabun wa talabatun talibatun talibatani talibatun wa tawalibu yas logo bini min tullabil ilmi saking pira-pira wong kang golek ilmu fi zamanina ing dalam zaman kita atau zaman ingsun. Ya jiduna hale padha nemu sapa tullabul ilmi ilal ilmi maring ilmu nanging wala yasiluna lan ora padha temeka sapa tullabul ilmi au min manafi'ihi utawa saking pira-pira manfaatnya ilmu wa tamaratihi lan pira-pira buahe ilmu wa tamaratihi lan pira-pira buahe ilmu. Waya al-amalu bihi waya utawi samaratul ilmi ku al-amalu ngamalaken bihi kelawan ilmu. Wal amalu waya utawi samarat ya iku al-amalu ngamalaken bihi kelawan ilmu. Ra niki bijak niku nggih. Niki teng sarane niku bikasri ra'i min babi hasibah yahsibu. Yahrimuna hale padha apa? Kinalingan sapa tullabul ilmi. lima krono perkara annahum sak temene lima krono perkara annahum kang sak temene tullabul ilmi ku akhtau padha luput sapa tullabul ilmi tara ikau ing pira-pira dalane ilmu
wa tarakulan padha ninggal sapa tulabul ilmi syara'itau ing pira-pira syarate ilmu. Wa kullu man akhta'a tariq dhalla wa kullu man la saben-saben wong akhta'a kang luput sapa man at-tariqa ing dalan dhalla mongko kesasar sapa man wala yanalu ora bisa merkulis sapa man al maqsuda ing perkara kang den tuju al maqsuda ing perkara kang den sejo qalla padha go kitik apa al maksud au jalla utawa agung apa al maksud. Aratu jawabe lama raaitu aratu mongko ngarepaken sapa ingsun wa ahbabtu lan demen sapa ingsun an ubayina demen an ubayina ing yen toh mertelaaken sapa ingsun lahum marang tullabul ilmi kono tariqat ta'limi ing dalane tariqat ta'allumi ing dalane bebinau jalannya belajar alama menurut ing atase perkara raaitu kang wis ningali sapa ingsun ing ma fil kutubi ing dalam pira-pira kitab wa sami'tu lan krungu sapa ingsun min asati di saking pira-pira guru ingsun ulil ilmi kang duweni ilmu wal hikam lan pira-pira hikmah rojaan krana ngarep-ngarep at-du'a ing du'a li maring ingsun minar raghibina saking pira-pira wong kang padha demen fihi ing dalem al ilmu al mukhlisina kang padha ikhlas kang padha murnekaken niat bil fauzi kelawan merkoleh ilmu wal khalasilan tegese wal khalasilan selamat fi yaumiddin ing dalam dina kiamat ba'da mastakhartu ing dalam sause oleh istikharah sapa ingsun ba'da mastakhartu dalam sause istikharah sapa ingsun Allah Gusti Allah taala halim malur sapa Allah fihi ing dalam bismillahirrahmanirrahim iki ba'da mastakhartuhu ing dalam sause istikharah sapa ingsun Allah Gusti Allah taala fihi ing dalam niki iradah niku aratu moya aratu wa ahbabtu an ubayyina wa al amil fi ba'da aratu ay aratu bayana tariqit ta'lim nggih dibalik nurujuke ngene aratu wa ahbabtu ya Syahzad Nuji ngendikaken nggih kenapa dia itu menulis kitab Ta'limul ngarang kitab Ta'limul Mutalim iku dhewe crita Fala maraitu kafiran min tulabil ilmi fi zamanna yajiduna ilmi wala yasiduna aw min manafi wa tamarati wa yal'amal bi wa nasu yahrimuna lima andam atau tariqah. Di ketika dia melihat sebuah fenomena banyak santri-santri yodo pinter yajiduna ilma dia sampai kepada ilmu pinter tapi tidak bisa sampai pada jadi dia menemukan ilmu tapi tidak nyambung pada ilmunya itu atau setidaknya dia tidak bisa mendapatkan kemanfaatan dan buahnya ilmu yaitu mengamalkan ilmunya. Artinya ketika ada satu fenomena banyak santri-santri mulai saka ngaji mulai saka pondok ora tambah pinter ora tambah sregep lagi ibadah wujude ya pinter jadi ilmunya itu tidak mempengaruhi terhadap perilakunya gitu tambah ngalim ning ibadah ya tetap orang meningkat. Padahal buahnya ilmu itu adalah amal. Ini kok dhewe iki ilmune tambah tapi ngamale orang meningkat. Berarti kan ibarat dia itu menanam pohon tapi pohon itu tidak berbuah. Nah, setelah dia melihat itu ternyata apa? Lima andau akhtau taraikahu. Oh, karena dikarenakan mereka salah jalan dalam menuntut ilmu. Padahal setiap orang yang salah jalan akan tersesat dan tidak bisa sampai pada tujuan. Baik itu tujuan itu kecil ataupun besar. Dari situlah muncul keprihatinan kata Al-Zarni aradtu ahbabtu an ubayyina lahu tariqat ta'allum. Maka saya kepingin dan senang sekali untuk menjelaskan kepada mereka tentang jalan untuk
belajar. Sebenarnya metode belajar yang benar itu seperti apa? Sebagaimana yang telah aku ketahui dan aku dengar dari para guru-guruku yang mempunyai ilmu dan ahli hikmah, ya, dengan harapan mendapatkan doa dari orang-orang yang suka, ya, yang cinta kepada ilmu, orang-orang yang ikhlas dalam mendapatkan ilmu, dan orang yang akan diberikan keselamatan besok di hari kiamat. Setelah saya beristikharah. Jadi Imam Az-Zarnuji niki ngarang kitab niki tidak hanya semata-mata pertimbangan yang bersifat akliyah dengan melihat fenomena banyak santri pulang dari pondok ternyata ilmunya kurang manfaat, ilmunya tidak mempengaruhi terhadap perbaikan perilakunya. Kipiye kaya ini, jangan-jangan iki kalau salah lenga jimbian salah carane. Akhirnya kemudian istiqrah kepada Allah untuk mengarang sebuah kitab yang menjadi panduan, ya, metode belajar agar pada saatnya santri itu mendapatkan ilmu, ilmunya akan membuahkan hasil pengaruh terhadap perbaikan perilaku. Oh, cara kasare wong santri mulai yuk ora iso ngamati ilmu niki awit zaman biyen wis ana. Mulai kok pondok ya biasa-biasa wae, malah rono mrene katokan cekak rambut itu semir tongkrongan nong. Wah, nong pikir dalan genjrang. Kuwi santri lho, mbiyen ngaji lho kuwi. Kok kaya kuwi. Nah, ini pasti ada yang salah. Ya, ada something wrong-nya gitu ya. Ada sesuatu yang salah, itu pasti ada something wrong. Ketika dia belajar mungkin salah niate. Ya, mungkin salah cara belajarnya, bisa saja. Coy saya sregep, tapi ternyata nang mahraman apa. Dan ini wonten sebuah cerita itu, ya senior Abah biyen nang pondok. Ning Abah yo ping krungu critane ora roh nyatane. Wonge ngalim. Panjen ketua salir terus niku sampai tekan 40 wahab. Ning tekan omah niku kitabe diobong. Mergo apa? Owah akale. Delalah diparing owah akale, nek roh kitab ki rumangsa sesuatu yang menakut, akhirnya dibakar sendiri itu kitab. Ya habis gitu kita. Lagi berarti kan ilmunya tidak bermanfaat bagi dirinya. Urus punya urus itu ternyata bocah iku pinter ning nang pondok iki blas ora tau gelem rokan. Ora tau gelem ngerti rokan enggak? Kerja dadi nek enek kerja bakti ngono kuwi pura-pura sinau deh, ya memang sinau tenan, wong pancen cah pinter. Dadi kan otomatis pengurus rawane ngopyak wong gek si blas ora tau. Dadi ku ternyata warase niku begitu waras sowan ke melih dhewe kon mondok meneh, pokoke nang pondok khusus pengen hikmah. Ya wis ora suwe pari waras mulih. Ning kita wis kadung entek kok ngapik saiki dadi wong biasa pokoke sementing dadi wong apik karo wong tuane sing penting pokoke dadi wong genah akale ora wah niku wis alhamdulillah. Jadi ekspektasi orang tuanya bahwa anaknya itu bisa menjadi orang yang alim, menjadi panutan warganya itu menjadi hilang. Nah ini kenapa? Salah dalam cara menuntut ilmu. Seakan-akan dia itu dengan kepandaiannya itu sudah cukup. Padahal kepandaian itu akan bisa lengkap kalau dibarengi dengan hikmah. Loh, ngendikane Said Malik niku tabatul ilmi bil mudzakarati wa naf'uhu bil amali wa barakatuhu bil khidmati. Nah, ini tiga hal ini nanti akan diterangkan di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, termasuk mangke wonten cerita ana santri gitu menghadapi situasi yang genting antara berkhidmah kepada ibunya dan berkhidmah kepada gurunya. Dia pamit boyong karo kiai ini, lha mergo pengen ngrumat ibune. Ning di satu sisi dheweke kuwi sakjane kalau kiai ini dikasihani. Isih urung oleh boyong ning maksa boyong. Apa yang terjadi? Santri kuwi karo dhewe khidmah karo ibune diparingi panjang umure, berkah umure. Ning ora diparingi berkah ngilmu ning krana dhewe
mengabaikan khidmah kepada guru. Padahal kan angel dong. Nah, tapi itu terjadi. Nah, oleh karena itu ya tentu kalau ingin mendapatkan dua-duanya ya harus bisa iso nglegake loro nih. Nah, itu nanti ada di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Wa sammaitu bi ta'limil muta'allimi tariqat ta'allumi. Wa sammaitu lan ngarani sapa ingsun ing kitab. Cukup ya. Ta'limal muta'allimi ing aran kitab Ta'limul Muta'allim. Tariqut ta'allimi ya dalane bebinau. Wa ja'altuhu lan dadakan sapa ingsun ing Ta'limul Muta'allim. Tak dadakan fusulan ing pira-pira fasal. Dirupane ya faslun swijine iku fasal fi mahiyatil ilmi ing dalem nerangaken hakikate ilmu wal fiqh lan fikih wa fadlihi lan ing dalem kautamaane ilmu kautamaane fikih nggih wa fadlihi lan kautamaane fikih. Faslun kaping pindhone yaiku fasal fin niyati ing dalem niat. Fi halit ta'allumi dalam tingkah bebinau. Ya, pasal yang kedua menjelaskan tentang bagaimana niat dalam belajar. Faslun hukum faslun lan fasal fi ikhtiyaril ilmi wa hadza faslun ya. Jadi faslun yang pertama itu al awal faslun fi ma'idil ilmi faslun wa faslun ya. Faslun lan fasal fi ikhtiyaril ilmi dalam golek ilmu. Milih ilmu ya fi ikhtiyari ilmi dalam milih ilmu wal ustadzi lan guru wasyariki lan kanca wasabati lan netepi ilmu. Pasal yang ketiga menjelaskan tentang bagaimana memilih ilmu. Ngaji iki yo ilmu ki ora sembarang teko diji tapi kudu pilih-pilih ilmu mana yang lebih didahulu. Ya semua ilmu sepanjang itu ilmu hak itu memang bermanfaat, tetapi ada skala prioritas mana yang lebih didahulukan. Ustadz ya begitu. Setiap ustadz pasti baik, setiap guru mesti apik. Tapi di antara yang baik-baik itu Anda perlu memilih guru yang seperti apa yang cocok dan baik untuk dimintai belajar. Orang gerwong wong pinter mesti pantes diangsu ilmu nih ya iki tata carane milih guru ya ana kok wasyariki lan milih kanca ya dadi aja milih kanca ki sembarangan sing penting pokoke padha-padha santri ora delok sik ya to termasuk ana nadhaman gitu apa jenenge anil mar ila tasal wasal an qarini fa innal mukori niyakatati gitu zaman piye jotakon sangka wong siji takon ning kancane ana sak temene kanca manut ing kancane kanca iki mesti manut sing dhek kancane sapa grombolane tukang turu biasane dhek ya tukang turu. Nah, kuwi tata cara milih kanca. Wasabati, bagaimana cara menelaah ilmu itu? Ya, engko dicoboke pelajaran yang hari ini harus dibaca berapa kali? 5 kali. Pelajaran yang kemarin dibaca berapa kali? Pelajaran yang lusa dibaca berapa kali? Pelajaran sebelumnya dibaca berapa kali? Pelajaran 4 hari yang lalu dibaca berapa kali? 1 kali. Loh gitu deh. Itu juga akan dijelaskan nanti. Faslun lan pasal fi ta'dhimil ilmi dalam ngagungaken ilmu wa ahlihi lan wong kang duweni ilmu. Ya, pasal yang kelima nanti menjelaskan tentang mengagungkan ilmu dan pemilih ilmu termasuk hormat karo wong ngalim karena di dalamnya itu ada ilmu juga hormat terhadap buku sebagai sumber ilmu. Faslun lan pasal fil jiddi dalam nemen-nemeni wal muwadzabati lan ajek ya
wal muadzabati lan netepi to ajeg wal himmatilan cita-cita. Nah, ini pasal sing nomor 6 nerangkan piye carane wong kuwi kudu bersungguh-sungguh tur istiqomah ing dalam belajar dan harus punya cita himmatur rijal taqtaul jibal wa himmatun nisa fokus sama kata pepatah. Cita-cita seorang laki-laki harus berani apa? Taqtaul jibal, ya, menaklukkan gunung, ya, puncak gunung Mount Everest gitu ya, yang tingginya berapa? 800.888 ya, gampang ini dipenake gitu. Pedukur tenan wong meteran gitu. Ya jarine wong sing wis munggah. Ya, harus artinya bahwa cita-cita seorang laki-laki harus setinggi. Bahimmatun nisa fokus sama. Cita-cita seorang wanita harus melampaui langit di atas langit ini. Di uang awake dhewe iki kudu santri harus punya cita-cita, harus punya mimpi besar, atau mimpi basah wae, mimpi besar ya. Kalau toh nanti mimpi itu tidak tersampaikan kan lumayan sudah pernah bermimpi. Tapi kalau bermimpi saja belum pernah ana longso banget ya ta. Kowe kok kere wae to Kang. Ha iya, aku ki ngimpi dadi wong sugih wae rung tau. Pokoknya nglakoni yo mending aku senajan saya kere ngene iki ning biyen wis pernah ngimpi dadi wong. Jadi suatu saat aku begitu sugih, saya tidak kaget wong inilah yang saya impi. Ini kalau nek kowe mimpi baru tahu cukup sugih kaget stroke malah. Ya. Cukup aku jadi wong sugih iki piye iki? Karena belum pernah mimpi. Himmah itu penting. Faslonan pasal fi bidayatis sabqi ing dalem nerangaken ngawiti balah, ngawiti ngaji. Wa qatrihi lan kira-kiranya sabab. Ya, ini ada pasal menjelaskan seberapa, kapan kita harus memulai pengajian, berapa pengajian yang mesti harus kita lakukan. Jadi ora waton. Ya, watartibihi lan urut-urutane as-sabqi. Aja cukup nang kene langsung ngaji alfiah, beriti urung tahu, ya toh, jurmiah ya urung tahu langsung ya yo kabotan, nek kowe iso ora apa-apa. Ya ana urut-urutane. Faslun fit tawakkuli. La faslun lan fasal fit tawakkuli dalam nerangaken tawakal. Faslun lan fasal fi waqti taksili dalam nerangaken wektu ngasilaken ilmu. Faslun lan fasal fi syafaqati dalam nerangaken welas asih wan nasihati lan murih bagus. Faslun lan fasal fil istifadati dalam nerangaken amrih manfaat. Ya bakun mustafidan kulla yaumin ya datang terus minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi terus terjemahane ana to sira wong kang ngalap faedah ya wakun mustafidan kulla yaumin ya datang. Jadilah engkau orang yang selalu mendapatkan manfaat setiap hari minal ilmi dari beberapa dari ilmu wasbah fi buhuril fawaidi dan berenanglah di lautan ya itu di pasal ini nanti akan diterangkan. Pasal fil warai dalam menerangkan wirai itu meninggalkan sesuatu yang makruh apalagi yang haram. Halat ta'allum dalam tingkah pembinaan. Faslun lan pasal fi dalam perkara yuri sukan nekaaken apa ma al-hifdha ing apalan wa nisyana lan lalen. Al-hifdha ing apal wa nisyana ing lali. Pasal berikutnya akan menjelaskan apa saja yang bisa mendatangkan cepat apal ning lan sing marai ndadekke lalen. Sing marai cepet apal ning antara apa dawa mulai itu sering gosok gigi. Tapi yurisul hifdha. Wanisian senengane turu barasar lagi marai lalen gitu. Mangane sing ora halal gak terus e. Faslunan pasal fi madal perkaya selibukan narik apa ma arizqa ing rezeki. Wa malan perkara yang naukang nyegah apa ma ing rezeki. Wa malan perkara yajitu kang nambahi apa ma fil umri dalam umur. Wa malan perkara yang tukang ngurangi apa ma ing umur.
wa ma taufiqi illa billah. Ya, ini pasal terakhir itu menerangkan sesuai yang bisa menarik mendatangkan rezeki dan yang bisa menolak rezeki. Pasal menjelaskan tentang memanjangkan umur dan mengurangi umur. Artinya apa? Kenapa ini pasal ini ditaruh terakhir? Ya, ini terkandung tersirat maksud bahwa santri kuwi kudu sugih, ya. Santri aja kere. Biasanya niku nek wong sugih niku budhe. Ya ta, nek kula dadi wong kere mawon sing penting cerdas, oh ya ra penak. Dadi wong sugih sing cerdas. Dadi nek wis ngaji taklimul muta'alim, mulih nang pondok kok rezekine reka buka meneh taklimul muta'alime. Sing mendatangkan rezeki itu apa? Buka lagi. Ya toh, di kowe besok kok mulai saka pondok kok sampai rezekimu seret muga-muga ora. Ya toh, buka meneh taklimul muta'alim di pasal terakhir sing mari ndadekke jembare rezeki iku apa? Lakonane. Ya. Ini artinya bahwa kalau memang orang santri itu benar-benar konsisten mengamalkan ta'limul muta'alim, khususnya pasal yang terakhir ini, tidak mungkin santri itu sampai hidupnya apa menelangsa, ya apa bahasa menelangsa ya, hidupnya ngelong, bahasa Indonesia apa menelangsa ya. Kok uripe kepenak berarti biyen lek ngaji ra tenan, insyaallah anggere pilih ngaji tenanan majasribur rizqa ya, perkara sing iso narik marang rezeki iki mbok lakoni tenan insyaallah diparingi gampang raja. Ini soal sugih kuwi urusane Gusti. Ning sing penting iso narik rezeki. Wong iki paling penak kuwi ora sugih lah ning setiap butuh penak ndi. Sugih karo ora patek sugih utawa ora sugih ning setiap butuh nomah ora ana duit ora ana. Ya toh, ATM-nya ya kosong. Meneh buku tabungannya wis ilang. Ya toh. Ora duwe apa? Ning nek butuh aku kok kepengin nyate yo, ning ra di duit. Ini delalah Gusti Allah nulungi kancane teko. Gawake alhamdulillah. Enak ndi? Sate cap teri karo sate cap tuku dhewe. Enak sate cap teri ta? Ya toh, ngerti-ngerti diteri ya kari. Nah, rasa ngelola duit, wes termadang warek. Aku kok kepengin nanti dolan nang muntilan, motor yo ora gablek, ya ta, ngontel yo kesel, ya ta. Delalah yo ono wae, ya ta. Delalah ono kancane dolan. Nanti kan nang muntilan. Pengen kok, ya yo. Enak ta. Ape lunga nanti, delalah ono wong ki Mbah Kiai Mubarok iki keramat iki kok pengersake tindak nang Semarang. Wah, langsung krungu kancane biyen nang pondok sing do sugih-sugih. Iya aku ki mulai kok pondok diparingi rezeki gampang ngene kok. Kae Kang Mubarok ki biyen sing mulang aku. Kok uripe ra duwe ra kepen. Iki mobilku Alfa cici tak leni lah. Ya, enak ora? Nah. Sowan ngene Mbah Kiai Mubarok. Itu sepindah silaturahim kaping kalihipun kula niki badhe sedekah kalian jenengan napa mobil Alfa ndi lha niki Al-Fatihah. Alhamdulillah penak. Jadi sing paling penak kuwi ra welah ning setiap butuh daripada duwe kangelan gerak duwe mobil kangelan ngubah kakean nyuci kakean ganti oli ya ta dan seterusnya. Ini ora mobil rasa ganti oli, rasa nyuci, rasa ngrumat, ngerti-ngerti pengen nang ndi terke wong. Ya penak to. Pun pokoke nggih jenengan ajeng ngersake teng pundi mawon. Saya siap on call. Setiap dipanggil datang. Penak ora? Penak ngono kuwi, ya to. Nah, tuku mobil dhewe kangelan nyetir, nek rasa nyetir kangelan golek supir. Ya to, sing penak niku rasa duwe mobil ning nang ndi-ndi iso numpak ya ning ngono kuwi ya ora gampang ya to aja cita-cita dadi wong sing ngono kuwi ya sing penting pokoke ngaji ngono wae ya ngaji diparingi ilmu sing wa ma taufiq lan ora ana utawi pitulung ing ingsun wa ma taufiq lan ora ana utawi pitulung ing ingsun illa billahi kejaba kelawan pitulunge Allah alaihi iku ing atase Allah tawakkal tu pasrah sapa ingsun
wa ilaihi lan namung maring Allah unibu bakal bali sapa ingsun daya taufik kecuali pitulung Allah dan aku tawakal lan pasrah lan bakal bali marang Gusti Allah. Ya, beberapa pasal ini yang akan dibicarakan dalam kitab Ta'limul Muta'al. Nek ndelok sistematika niki berarti kitab Ta'limul Muta'alim itu metode penulisannya itu sudah mengikuti metode penulisan modern di mana sebelum masuk pada pembahasan sudah dibicarakan dulu sistematik, pasal per pasal sudah dibicarakan. Ya, pasal pertama tentang ini, pasal kedua dan ini urut. Ya, pasal pertama tentang menjelaskan tentang hakikatnya ilmu. Ya, ini kalau dalam ilmu filsafat itu nama ontologi. Ya, setelah ontologi dia bicara tentang an-niyah fi halit ta'allum wa fi ikhtiyaril ilmi wal ustad, bicara tentang epistemologi ilmunya. Jadi kalau dikatakan kitab Ta'limul Muta'alim itu kuno, model pembelajaran yang kuno tidak sesuai dengan pembelajaran modern, salah. Itu hanya salah memaham. Wong di awalnya saja sistematikanya sudah disebut dan itu sudah memenuhi pola tataran pola pikir urut-urutannya berpikir secara filosofis. Yang pertama bicara ontologi. Maka ontologi itu bicara tentang mahiyah, hakikat sesuatu. Mahiyatul ilmi wal fiqh. Yang kedua mulai dari fasal finniyah fi halit ta'allum fi hidayil mil ustad wasabat dan seterusnya itu bicara tentang apa? Epistemologi. Jadi ilmu yang membicarakan tentang bagaimana cara mendapatkan ilmu dan asal usul ilmu pengetahuan, epistemologi. Baru yang terakhir tentang pengamalan kan, ya, mulai fi faslun fi bidayat fil jiddi wal mutamadzabati, ki masih cara mendapatkan ilmu ya, fi bidayat sabi wa qadri wa tartibihi, masih ilmu. Baru mulai faslun fit tawakkul, ya, faslun fi waktu taksil, faslun fi syafaqah wa nasiha, fil istifadah. Ini sudah bicara tentang apa? Aksiologi, bicara tentang praktek. Jadi yang digarap dalam ilmu muta'alim ini ya, kalau dalam teori pendidikan itu kan ada apa namanya? Afektif, psikomotorik dan itu yang dibahas tiga ranah itu. Ini ternyata Az-Zarnuji juga sudah mempraktekkan itu, tapi dengan bahasa yang lain. Nah, ini ya. Dari sisi pola pikirnya urutannya sama persis dengan urut-urutan dalam filsafat ilmu, mulai dari bicara tentang ontologi, epistemologi, baru bicara tentang aksiologi. Dalam filsafat ilmu disebutkan ilmu yang baik itu ya, yang ada itu ya ilmu yang bermanfaat. Jadi kalau ilmu tidak bermanfaat sama hanya wujudu gak ada, ya ada tetapi seperti tidak ada. Ya. Nah, inilah. Maka kalau orang mengatakan bahwa kitab Ta'limul Muta'alim itu kuno dan tidak memenuhi standar pembelajaran metodologi modern, yaitu hanya karena salah memahami. Padahal ini dikarang jauh sebelum modernisasi itu digulirkan oleh Barat. Karena modernisasi itu kan muncul setelah perang industri, setelah perang dunia kedua, di mana Amerika blok Barat itu mendengung-dengungkan perang industri yang berlawanan dengan blok timur yang dikuasai oleh Pakta Warsawa pada saat itu, gitu. Dan akhirnya dimenangkan oleh Barat ya, dengan perang industrinya itu. Maka disitulah dimulai apa yang disebut era modernisasi, gitu, nanti baru di situ lah kitab Ta'limul Muta'alim tidak dikarang jauh sebelum masa gerakan modernisasi yang ditandai dengan perang industri sampai sekarang berkembang terus sampai pada industri apa 4.0 4.0 gitu ya, 4.0 itu berkembang terus. Bahkan sekarang di Jepang sudah mulai ada masyarakat yang berbasis tidak 4.0 tapi sudah 5.0, 5 terus berkembang itu ya. Tetapi ternyata kitab Ta'limul Muta'alim ini masih tetap eksis ya, masih tetap eksis dan dikaji oleh para santri karena memang
isinya itu memang betul-betul bisa memberikan manfaat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.